Backing, backing apa ya? Backing vokal itu, backing soda. Coba kita bareng-bareng. Sallallahu Nabi Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi. Gusti Allah dawuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi Allahi salatan daimatan bi dawami mulkillahi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi Allahi salatan daimatan bi dawami elingo iki zamane wis tuwa tontonan aku modho dianggep kuna lakonono ajarane wali songo sing ora kersa aja nyacat aja ngina. Allahumma salli wa sallim wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi Allahi salatan daimatan bi dawami mulkillahi. Ajarane wali songo warna-warna zikir tahlil kirim donga lakonono maca Quran lan shalawat kulinakno ziarah kubur aja nganti tilalekno. Allahumma salli wa sallim wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi Allahi salatan daimatan bi dawami istighfar lan wiridan diterusno manake banalan yasin nanti amalno tunggu kunut subuh aja ditinggalno kali ngaji kita bangkoning temanono. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma imatan bi dawami mulkillahi.
ono carane dakwah kelawan budaya. Umpamane kaya Sunan Kalijaga pitoture mlebu ati ora krasa tuntunan agama bisa diamalno. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi llahi salatan daimatan bidawabi mulkillahi. Sallu ala nabi Muhammad. Orang manungsa duwe linga sira manggon ing bumine sapa digawe langgam men adem-adem bar udan. Manungsa duwe linga sira manggon ing bumine sapa lan sira rumangsana ing alam donya sing uripke sapa umur kita saya tua lamun mati sangune apa ayo do nindakno tuntunan agama salat zakat aja lali poso ibadah haji lamun kuasa iku aran Islame sempurna kanggo sangu ono alam boko urip salawase ora ono akhire.